ingkang kedah manunggal ingkang sakmangke njalari tumurunipun wahyu wonten ing negari Ngastina. Wonten tigang perkawis nggih menapa kemawon menika Rama Panembahan. Estunipun wahyu Tritunggal menika dumados saking wahyu Mustikaningrat, Wimbaningrat lan wahyu Prawiraningrat. Leres niku leres padha jan plek kalih pengangen-angen kula. Kula nggih pun mikir wahyu jenenge Tritunggal niku mesti telu. Ha iya. Tunggal kuwi siji dadi telu dadi siji. Alah. Ming tiru-tiru. Nah, kemau wahyu telu kemau jenengane Mustikaningrat, Wimbaningrat karo Prawiraningrat. Ya tadi juni. Alah wis ora gumun. Lajeng mapanipun tigang perkawis menika wonten angganing kawula ingkang gentur tapanipun ingkang sampun dipun pinta dhateng Jawata mboten kok sedaya titah gampil menika mboten pancen mboten angel wahyu ki ora bakal medun nanggon wong sing ora disiplin. Luweh-luweh wis ora ndek dhuwit ora disiplin kok angel wahyu. Beda karo wong sing temen-temen teko ya sikik dhewe gelem ewang-ewang kuwi engko gampang ketekan wahyu. Lah menika nggih estunipun mapanipun boten wonten ing negari Ngastina. Aduh kados pundi Rama? Mapanipun wonten para kadang paduka ing Ngamarta. Nah tenan padha niku. Pokoke mapane nang lek Parta kok. Ngamarta kok lek Parta. Piye dijuni? Ngamarta. Ha iku Ngamarta aku ora muni Ngamarta mau. Wah. Ingkang mongko nggih menawi badhe mangertos tumurining wahyu menika Mustikaningrat menika titah ingkang gentur tapanipun menika saged kapanjalman wahyu Mustikaningrat. Lajeng ingkang kalih wahyu Wimbaningrat menika titah ingkang kiyat dados babonipun ratu. Lah ingkang pungkasan Prawiraningrat menika manjing wonten titah ingkang nggadahi kasantosan kaprawiran ingkang suci tulusing batin. Nah sedaya tetiga wau cumondhok wonten ing titah ingkang mapan wonten ing Ngamarta. Ah kuwi Kakang Panembahan. Wong Mustikaningrat ki ora gampang, Wimbaningrat ora gampang. Nggone wong prihatin. Wong sing do gentur tapane, lah anak-anakku ora wong ki do angel kon poso ki angel. Duwe duit sithik gembleleng. Engko nek ra duwe apa-apa inga-ingi. Nek perlu apa duwe digadekke. Kuwi nek Kurawa. Nah menika lajeng kados pundi ing sakmangke kula kepengin sanget nggayuh tigang perkawis menika. Nggih estunipun sampun mboten badhe silak miturut pemanggih kula lan menapa ingkang saged kula waspadakaken wahyu Mustikaningrat menika mapanipun wonten kadang paduka mboten sanes wonten ing satriya Madukara Raden Janaka. Nah Janaka ki muridku. Kuwi wis tak bedhek kuwi, wis tak bedhek. Pancen Janaka kae cok gentur tapane. Mbok meneng dhisik. Ra rame nek aku ra omong ki dijeni.
ingkang angka kalih menika Wahyu Wimbaningrat ingkang mapan wonten garwa Madukara mboten sanes Wara Sembada. Nah kuwi cocok nanggon impen kuwi ya ana wong lanang ya wong wedok. Dadi wis cetha loro ketok Janaka karo Sembadra. Ingkang angka 3 nggih menika Wahyu prawirane menika mapanipun wonten Madukara ugi inggih mapan wonten Sri Kandi awit Sri Kandi menika Senopati. Nah cocok cocok tenan wis tak batin pancen Janaka ki pinter tenan mula apa-apa nang Madukara duwe bojo loro kok ya ayu kabeh terus kenggonan Wahyu sing siji babon ratu sing siji Wahyu prajurit. Ah kok le gamping temening ya ana muridku saka 5 kae liyane ana sing duwe loro ana sing duwe siji malah ana sing ra duwe blas angel nomor golekane seprono seprene nek ketok iki ya ora elek banget murid sapa Kakang Durna muridku jan mesake tenan ketoyong-toyong lah menika namung ingkang saged kula aturaken mboten gampil angger Prabu menika badhe nggayuh Wahyu Tritunggal lajeng kados pundi menika Kakang Penemban kados pundi Rama Penemban inggih miturut pemanggih kula menika ingkang saged paring rekadaya mboten sanes namung Adi Begawan. Lho, kak kula Kakang Penemban. Janaka menika sinten? Nggih murid kula. Mila Adi Penemban ing sak mangke kados pundi pangrekadayanipun? Nek kula menika gampil. Bab Janaka menika gampil namung kula emotaken Kakang Penemban. Kepiye Adi Begawan? Kula bab perkawis Janaka gampil kula badhe ngrimuk Janaka. Menika kula sampun anggadhahi rencana ingkang sakmangke saged mikut Janaka nanging ingkang dadosaken penggalih cobi Pandhawa menika wonten kalih kegiatan. Sapa Kakang Durna? Lho kok dicuni ndak takon. Ora ana liya Semar Badranaya 1. Nomor 2 Bathara Kresna. Ah menika kula sumanggaaken. Leres pengendikanipun Paman Durna Rama Penemban bab perkawis Semar Badranaya kalian Koko Prabu Bathara Kresna kados pundi? Inggih kula mangertos nggih mila Kang Bapa dinten menika sowan wonten ngarsanipun Anggir Prabu. Kula sampun mangertos mestinipun ing sak mangke Anggir Prabu bingung kados pundi caranipun awit kegiataning Pandhawa wonten ing Semar Badranaya lan Bathara Kresna. Lah menika dinten sak mangke bab perkawis Semar Kang Bapa sagah kados pundi caranipun kados pundi badhe kula sirnaken Semar Badranaya. Ngatos-atos mboten namung cekap Semar Badranaya lajeng Koko Prabu Bathara Kresna kados pundi pun pitados dumateng Kang Bapa nggih ing sak mangke Bathara Kresna kula pejahi mbotenipun gampil kula mejahi ing sak mangke Bathara Kresna.
duka yayasinepi kumedut patoning lati jujuk pangawinga wengis tinapu ing muka kang katon kabaranang Bromarkata lir puspita warawari pindha tinapu ing saradanta ing Jagadéwa Bathara senajan mung sak kecap ndadekake ora kepenak rasaning pikir Baladewa. Yo Yai pisowanan negari Ngastina menika ger wonten perkawis dereng-dereng Kang Raka paring pepadang ingkang rayi sampun mesthekaken ngega ngendikanipun Pamanduna luweh-luweh sawa sapa iki mau kowe ngaku pendhita saka ndi sapa jenengmu lho Adipate iku inggih menika ingkang rakanipun Angger Prabu Nalendra oh kok randa ora duwe kesopan muni piye kowe mau muni piye muni piye kok ratu ora duwe ora duwe kesopanan yo ben ora urusan gunemu mau arep mateni Bathara arep mateni Bathara matamu ora melek mripatmu lekno iki sedulure tuwa Bathara yen pancen kowe pendhita kondang ayo kowe mau arep muni mateni Bathara Kresna tak tunggu nang jaba iso nglangkai bangkene Baladewa Kakang Penemban kok ya kesusu muni arep mateni Bathara Kresna. Sapa-apa ora apa-apa. Rasa kuwatir dicune. Lah iki mau apa pancen angge genah. Angger Mandura menika ingkang Raka Nalendra Dwarawati Bathara. Oh, kok ora kandha mau-mau. Ora apa-apa. Kakang Penemban wis dijarak. Ah, menika apa Kakang Penemban wedi karo Baladewa? Wah. Aja kaya mengkono, aku ki pendhita. Oh, pendhita kae ora apa-apa. Ditantang kok. Kados pundi Rama Penemban bab perkawis menika Koko Prabu malah duka pun kajenge. Ampun kuwatos Baladewa nganakake sayembara kang bapa badhe nututi Angger Baladewa. Kula sumanggaken nanging kula suwun paman Sengkuni lan paman nggih kados pundi ing sak mangke kados pundi bab perkawis menika pun ampun melu mikir mengke ndak Angger Prabu malah bludrek ngeten Nger bab perkawis wahyu menika
kula saged tentokaken. Gampil. Janaka mangke kula undange wonten Sukalima rak manut. Janaka sak bojone loro dijak. Angger tekan Sukalima tak lebokke omah. Tutup rapet tak racune engko. Mati biak. Wahyu ora sida turun. Ora sida tumurun ana ing Ngamarta. Kuwi Kakang Durna tugase. Ya dicuni. Nah banjur bab perkara Semar karo Bathara Kresna. Ah menika Kakang Penemban Permana Jati wis sagu. Inggih nggih. Ampun kuwatos kula ingkang badhe nyirnakaken Semar Badranaya lan Bathara Kresna. Menawi mekaten kula sumanggaken kula pasrah dhateng Rama Penemban. Nggih nggih. Leres prayoginipun ngaten kados menika sampun purna pepanggihan kula sumanggaaken Kakang Penemban Paman Sengkuni ing samangke anggenipun badhe ananggulangi para Pandhawa langkung-langkung Dimas Janaka lan Kaka Prabu sampun kuwatos bab perkawis Baladewa kula Dimas Kartomarwa nun kaya wis cukup purna para wadyabala kang gantung seba enggal budhalna kula namung ngestakaken dawuh panjenengan dalem. To wis purna sabdaning nata sabda Pandhita Ratu yen to Nalendra nyabda rata tiyang sak negari Pandhita ngendika datan kena wali-wali pindha Tirta Kresna kang tumiba ing glancang Arya kena lumebek arikala semana jelek saking palenggan arsa kundur kedaton Sang Buminata binarbek para kawula kang nderekaken para juruladi ing sakmangke yen to kacandra saking mandra kaya widodara kang mangejawata.
Sike nduk ya mak iki ngiras-ngirus apa mak iki mbakekke nganggo tembang mental lali oh iya mak ning aku cakepane le jawab urung apal ya engko men dijawab demenanku sapa kok demenanku karang aku kuwi dolane karo jeneng Kang Paecan. Iya. Ning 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 nong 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 ngono nduk. Kang Prayoga nggonmu linggih apa tansah kawi dadan kepiye munggo wartane anggonmu tansah makar iya apa tan naku jiwa wis coba enggal matur aku kepengen ningo kurang luwe ngono kuwi nduk gandeng ki ora ana kontrole aku njuk rontok bingung oh aku kontrole kuwi us ayo diwangsuli sing klambine padha aku kudu mangsuli oh mangsuli apa-apa tukoke ra mangsuli waduh nah iki suarane apik iki pokoke wong ki angger cecekel apik menawi mundhut pawarti
dayane anggen kula nambut karaya tetan wonten ingkang lerwa Mas negare sore kudu eling ya Mas ya marang Gustine ya Mas aturaken sembah kunjuk kunjuk ing rasa apik to Mak suarane apik pokoke angger wong iki keterangane weteng wareg ngembol rokok suarane ra apik kok iso ngono ayo ngerti wae wong ket awan ubek kemau njuk urung-urung sego goreng sebungkus rokoke yang gembol oh ngono ning ngene nduk jan bengi iki awake dhewe iso nyangek ana kene iki nanggone sapa iki daleme Pak Tugino oh ngono dalam rangka apa iki ora nganggo dalam rangka intine awake dhewe nang kene sepisan puji syukur bener ayo pisanan padha ngenangin cipta rasa lan karyane alhamdulillah bengi iki awake dhewe sing paringi bagas waras omah kesehatan kuwi pokok wong di duit akeh nek ra sehat arep apa ya Mak alhamdulillah irabil ngalamin awake dhewe iki disengkuyung sapa wae Mak iki ing atase ming spontan wingi gara-gara sedulurku lanang Peri kok bar takbiran ki ngeteri son nang kene tak takoni nggo apa le nggo pengajian sesuk tanggal 20 banjur kepiye Mak njur ra suwe kok ana kakangku saka Banyung Kanti teka Kang Paejan kuwi sapa dalang kuwi nduk kondang pokoke kondang dalang ning nyeles ya ora apa-apa Mak wong pancen kuwi pakat nah nang kono kuwi njuk mengkur guyon gendon rukon maton ngene nek umpama sesuk iki Kang Dok iso nglumpukke kanca-kanca nang kene ayo halal bihalal karo iki gandeng ana sound system nang kene wayang karo kelir ana nang kene terus gamelane dibantu karo panjenengane Pak Suradi oh Pak Suradi kuwi ya warga Kaneka Laras ora ngono Mak saka kuwi njur saiki menawa rak garek ngetokke kuwi lho nok kotakan kuwi HP HP di WA karo Kang Jelot ini do gelem ora sesuk malam Selasa do tindak nang joglo guyon-guyon karo nuthuk gamelan oh ngono do gelem mbasan gelem janjane aku ora tak niat Mak Tratap anjur ana pertakonan sing makani sapa iki kok aku rak njuk madeg ning ya piye meneh ya wis pokoke aku sing penting aku njuk takon wadiku isih ana beras ora kan mongko nggonku ki aku wong kelingan senajan to wiyaga tuwa-tuwa ki mangane cok akeh aku ora kan mongko nek ana kekurangan sithik do protes arek yo ngebot-boti kan njuk tak tekati
Engko rak ya sedulur do nyengkuyung ngono. Ah, kiraku njur. Adiku, adine sapa Jumanto pokoke. Pokoke piye carane ana pitik kemlitih sauten Jumanto. Ya alhamdulillah sak rupa-rupane. Payah iki. Iso ngumpulake kanca-kancana. Iki ora ana liya mung sepisan gandeng dina iki nduk dina riyaya. Ayo kabeh do padha nglonggarake pikir, ngiklasake batine kanggo apa mak. Ya ngapura-ngapuronan tumrape wong sing ngujengi agama Islam dina iki dina riyaya kanggo nglebur dosa rak ngono. Ya wis pokoke kanca-kanca sedulur mligine para kadangkane kolaras ayo padha ngapura-ngapura rak ngono. Karang sing cok akeh lupute iki wiyaga. Tadi kudu sing longgar. Iki wiyaga pokoke sinden sak wiyagane iki wis tak anggap kabeh keluarga. Mula umpama ana luputku aku cok geguyon lis ruas-ruwi gegojekan cok manggih lepat kula nyuwun pangapunten. Nek luputku sithik lipute panjenengan daya cok akeh. Nggih kula ngapura. Apa meneh sing teko ora gelem nggo seragam kula. Aku iki ora mung luput karo aku, luput karo pemerintahan barang. Wis ora sah mirang-mirangke. Matur nuwun. Ing atase ming awake dhewe spontanitas para sesepuh Pak Gedhe ku. Oh, Pak Gedhe so Pak De Pardi. Pak De Tole terus kakang-kakangku. Wah, duh, guyub rukun nyenengke. Oh, ngono. Sedulurku, kakangku sing wektu iki do nang kene muga-muga do melu seneng. Ngono. Pokoke bengi iki lelimbukan sing suwe ra apa-apa. Nek perlu aku ngundang bintang tamu sapa sing wani maju, arep kapake. Tak nehi hadiah. Matur nuwun ingkang kinurmatan Pak Babin Kamtipmas. Oh, Pak Babin Kam. Ora ana liya kuwi sedulur saka Gedangan. Njur ana Pak Babinsa. Oh, so Pak Nababan Babinsa Sentolo. Oh. Ya ora wuh teko. Kaya sedulur Armet. Najan to kae iki trah Ratu Sabrang cara-cara. Kalang saka Sumatera kono. Ora apa. Ning saiki wis dadi wong alus. Kok ngerti? Ngerti wae. Pokoke Pak Nababan angger nang pasar kae wonten kopi napa mboten Mas. Aku mengan jalu. Wis matur nuwun. Ora ngomongake Babinsa Sentolo nduk sapa. Para kadang Babinsa saka Nanggulan ya do rawuh. Janjane iki wong merga dina bodo aku ki lewean nang grup ngene iki. Para teman-teman, sekiranya ada yang longgar nanti malam silahkan ke jelok. Iki ki ora perintah resmi kok do teko kabeh iki piye. Aku rak mah mikir anjuk kurang apa ora mriki. Ora ngisen-isen kaya ngono kuwi ora apa-apa. Pokoke angger ra cukup ya malah tombok ana ya. Wis. Kae nek sik wong rasukan kaya ngene dinengke wae. Wis. Ora sah do dirungokke mergo kae iki aku nek kelingan mesake kok mesake ngopo no. Karang ngene tau nang Nanggulan ki ngahingih kae no. Sapa? Ya kamu sing suarane iki cok beda dhewe. Mas aku ki jan ra ndek dhuwit. Nggopo dhuwit tak tak. Mas, aku ki jandrung mangan. Nggopo mangan? Kowe iki ngerti ora ana pribasan kae wong urip ki ming mampir ngombe. Dadi mangan dhuwit ki ora perlu. Anjuk keri dhewe le saking men dimesake, Mas aku ming ngombe wae ora tau. Ayo mutiara kono.
kok ya ana wong kok ngono ana jane prihatin tobat ya wis mak iki awake dhewe nang kene barengan iki ya matur nuwun awake dilunduk oh karo sapa adikku lanang ponakanku kaya ngapa rupane gelem nunggoni gelem nyetel-nyetel son iki oh Dik Ferry gelem sambatan disetel-setelke Dik pokoke sesuk sing penting muni aku ora iso males apa-apa sesuk sing gawe urip sing males ora ngono ha iki sindene wis aja ndelok sindene nek miturutku sinden ki tuwa-tuwa kae ra apa-apa ning rak wedok tinimbang sinden enom ning lanang ora apa-apa pokoke angger nyawang sindenku wis kaya ndelok pasuwargan ora sembrono matur nuwun kudu giyem kudu ginem Mbak Nani pokoke ora sah cilik atine Bu Mbak pokoke wong ki angger kaya jenengan ki dosane sithik kok ngerti mak karang raneka-neka nek sing kaya liyane kae wis ora ngerti ora mung gambleh wae mak anjuk karepmu piye iki raketang ya ming slendro ning wah apik tenan iki kagungane Pak Suradi ora ngono wis bengi iki kanca-kanca yo dibuktekke senajan to tanpa apa-apa iso mlaku sesuk ana ejole mbuh kapan sing bahagia pokoke doan ayo lelagon tetembangan kanggo nglipur para kadang aku nek ngrasake sedulur-sedulurku ki jan-jane cok kepengin kaya-kaya piye to kapan-kapan iso nyawiji muga-muga mbok menawa iki njuk iki sesuk ana rasan-rasan yo mbok trae Mbah Krama ki kala-kala mbuh kapan nek gelem do omong-omongan yo do iso dilumpukke ditemokke men do ngerti oh iki putrane Pak D iki anak elik iki pernah Mbak Ayu njuk do digenahke apa meneh saiki sono HP lak ngono ning muga-muga aku kadang cok sing kono aku gek trahe aku ya gek trah sesuk ra iso wah muga-muga sesuk do gelem nganake trah ya ora kudu pendak taun men do ngerti sejarah awake dhewe iki sing mijekake sapa lak ngono ya wis bab perkara kuwi meno dipikir kok karo mlaku ya saiki butuhe nek nang kono ana gedang ya didahar ana apa anane pokoke wis matur nuwun sedaya mawon mau ana sing tak pasrahi pokoke engko nek ana kanca-kanca wedange ana wis umep ya gawekno wedang doan oh ngono ayo aku manut kanca-kanca saka mburi engko nek aku ngarani ndak bebayani karang ki ora komplit pepeling men do eling Mbak Nani wis mantuk kok arep dibawani apa ora sapa wah Wiraswara ayo sing cok pamer swara nah ketokke Den suaramu sing apik men wong ndegung ki ketok nang kene iki Mas Jalidin iki ya golong murid Abirando oh ngono ning gandeng kaya-kaya ora patiya maju mergo kesibukan oh rono-rono dadi ora iso fokus fokuse pokoke Wiraswara
Ya dibawani Mas Jalidin. Nggih. Suarane apik to? Nggih. Iki kok angger asim pletho awas iki. Tintingane, Mbah. Ditintingke karang Rukun Islam. apa tenane, Pak? Kang lima puniki katindakno mring para sesama cengkoke kok jambu mete. Mengkelung. Aja padha ditinggalke rukun Islam niku sahadate kang angka siji kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindake poso kapat yakat kang limo kalimo ngibadah haji rukun Islam sampurna. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Waswantine tansah dielingke, waswantine padha nindakake azana sumandang wayahe sembahyang, atapi wajib dawuhe pangeran.
apik ta nduk ya mak apik ora apa-apa senajan to wesi ning apik tutukane lho mak dinasnis karo Pak Surati matur nuwun ki mau aku sak klerapan noleh memburi wah kadangku sepuh saka Ngayogyakarta sapa mak panjenengan pun Pak Purwadi sugeng dalu matur nuwun kersa rawuh sapa aja sak perjuangan Pak punika remen kalian ringgit ngasta dalang ya wis lulus habirando ngono mak panjenengan pun purna DPR kan kok ora ming bahen-bahen wis saking tresnane adoh saka kono tekan kene nyuwun ngapunten Pak pun nek ming gedang subuhane senajan to adoh kadang-kadangku saka adoh saka kokap saka temon ya do rawuh mak sapa wae mak kadangku dalange kokap Mas Bledek sing endi sing asta dram oh ngono kae Rosa kok Rosa sopir truk sing siji sapa ya iki sing aku janjane rapati seneng kok teko ning ya ora kaya ngono kuwi mah kabeh iki kanca kan ya wis di ngapura tak ngapura ning tak wanti-wanti cok ngane-anehi wong kae ning ya aku mbasan tak ros-roso ya kudu ana sing elek ngono kuwi janan awit nduk ngerti ya anane barang apik kuwi mergo ana sing elek kowe diarani lemu mergo ana aku sing kuru oh ngono dadi aja awake dhewe padha bro menungso ki ora kena kok njuk modo gaweane Gusti oh nek dibatin piye dibatin ya ora kena nek iso mula ana tembung wong ki yen arep apik aja ngeling-eling eleke wong si mamo kok aku tak omongke karang nek dong ya mangkel kuwi tegese urung iso meper hawaning emosi karang nek dong marake emosi wong siji wae aku ki ora tau emosi karo sapa-sapa nek karo siji kae emosi aku sapa to janjane iki wis dalang misuwur ya cok oleh wewarah aku saka kok cok wewarah iki Mas iki ngene nek suluk ki ngene oh ngono iki nek nyekel wayang ki ngene oh ngono iki nek palarane suwe-suwe kok Mas nek ana keluwihane ya aku gek rontok kepepet kuwi ya pelajaran ora kuwi cuma pokoke kanca-kanca iki komplit ana kanca sing duwe keluwihan cok janjane bab sing gampang ning digawe angel oh men mora-mora yo men kok keudut ya ana ya wis werna-werna pokoke sindenku ki senajan to wis mbiyen ana tembang tilas bocah ngono kae. Iki ya tilas bocah ning suwe banget. Awet kok. Kaya do pinter ya ngerti nek ora ana bayarane njuk ora macak Jawa. Ora apa-apa wong karang saiki. Pokoke sesuk tetep tak jak nang Wonosobo. Kon ngopo? Kon pokoke kon nelaten. Plesir tak seneng-senengke pokoke. Men ngerti ademe Wonosobo ngono mak. Iki ana lelagon sing sapa sing penonton sing wani mbawani tak kei hadiah. Ayo sing gampang wae. Apa mak? Waduh dompetku nang lemari ini kok. Gampang bab ngono wis. Pokoke ana sik wani mbawani caping gunung maju nang kene sedulurku 50.000.
kok murah temen. Ya ora kok iki takon ngramekke kok. Yes. 50.000 ora ana sing maju tak undhake 100.000. Penonton iki. Kok pinter mak kira-kira. Kene iki ana pendhita lho. Sapa mak? Sedulurku ki arep pendhita iki an. Cok lucu ning rawani munggah. Sapa mak? Resi Tugi. Bener Resi Tugi karo kakangne kok sembrono. Wis pokoke bengi iki awake dhewe anane ming nglipur sedulur-sedulur mbok menawa sedulur sing do kerja nang Jakarta, urung bali nang Jakarta. Tinimbang nang omah ra iso turu nek gelem mlumpuk nang kene. Yo, apa-apa sing cemepak yen ana ya di dahar bareng-bareng, ora ana ya ngumpul bareng nang kene. Ha iya. Umpama arep mulih wong bojone ya ajeg to. Lah ngopo? Iki Pak Babin Sawani ora ya munggah kira-kira. Era mah etok-etoke omong-omongan to. Yes. 100.000 Pak Nababan. Apa Pak Rudi? Ayo bawa caping gunung. Anggotaku saka Koramil Nanggulan iki sing jenengane Pak Suyana iki gedhe dhuwur. Cok melu ngetoprak. Ning angger didapuk dadi patih apa ratu ora gelem. Mergo apa mak? Ora iso nembang. Isane ngomong, isane golek damen. Oh tentara kok ora apa-apa wong pancen prigel. Pakan dinas karo mulih biyen kae manggo krombong. Karang ana perintah kon adol beras bantuan. Isa-isane. Ayo, ana ora? Ra ana. Ra sida kelong duitku. Ya wis ra apa-apa, Mak. Ayo, caping gunung. Aku njaluk sing bawani kakangku Sudiarto. Menyambut gawe nang kene ku ya dalang-dalang. Dalang-dalang pokoknya nang kene kudu nyambut gawe.